Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanahu fil ayatil muhkamah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma lil ulama darajatun fawqal mu'minin bisab'i mi'ati darajatin ma baina kulli darajataini masirata khamsi mi'ati amin. Lamma qarubat wafatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dujjatil ardu bil buka ila maula wa qalat ya rabbi kanat al anbiya tamshi ala dhahri fama yamshi ba'dahum ala dhahri. Faqala sallallahu alaihi wasallam ulama'u ummati ka anbiya'i bani Israil. Niki tasih bab keutamaan tiang golek ilmu. Fadlul ulama. Niki keutamaan napa? Ulama. Wonten istilah wong nek duwe ilmu niku disebut napa? Alim alama. Alamah niku maknane alamat. Jadi wong kapan duwe ilmu iku iso dienggo petunjuk alamat. Mergo alamat niku ana sing maknane gunung. Napa? Ana sing maknane napa? Gunung. Lah gunung iku alamat. Jenengan nek badhe lunga-lunga ndelok gunung iku kena tinggal alamat. Oh kae daerah kene paham ya? Jadi iku napa alama. Mula nek sampean kabeh iki lagi ngrasakno bingung ing dalem urip zaman saiki nyedak karo ulama. Maknane dengan ulama petunjuk itu pasti akan datang. Niku alim alama. Di samping karakter banyu niku ndadekno adem. Kula niku pun sering cerita bilih zaman saiki aja dalan elek, dalan alus isih ngeluh. Iya ta? Kowe zaman biyen mesjid ora ngene ya ngeluh, barang wis apik ya isih. Jadi maknane menungso niku karakternya mengeluh. Duwe ya ngeluh, ora duwe duwe ya ngeluh. Lah iku supaya iso adem. Mau tidak mau jenengan kudu duwe ilmu. Mergo ilmu kaya banyu. Nek banyu berarti ngademno. Saiki apa sing ora adem banyu? Saiki umpamane sampan wis kaya zaman saiki, kaya Mbah Sodik ini contone ya. Contone Mbah Sodik wis ora duwe sawah, ora iso nyawah, ya ora duwe tegal, ya ora iso negal. Kamangka anak bojone butuh mangan. Iki nek mau pikir sawahe, mikir ora duwe tegal mesti panas. Sing iso ngademno apa ilmu. Mergo ilmu sijine wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizqah. Kabeh rumangkang nang donya iki kabeh wis ditanggung rezekine karo Gusti Allah. Apa meneh wong mau gelem golek ilmu. Jadi tanggungan rezekine niku khusus setelah ditanggung secara umum karo Gusti Allah. Saiki lemah mulai zaman Nabi Adam sampai saiki wis karek sithik-sithik. Lemahmu paling karek pirang pes. Pak Adib, pirang pes Pak Adib? Tandur. 3 pes? Ora ana 3 pes, ono kok urip kodang kowe ya. Saya karek sak pes, paling 2 pes, akeh-akeh 3 pes. Kek telamun iki mau nggo mangan karo anak bojo gak cukup. 3 pes paling untuk pirang ton. Mau nggo mangan, mau nggo mondokno anak, mau nggo nyarutang BRI ora ngarah
Cukup wis ora ngarah dobos esa. Mula awak dhewe apa golek tambalan jembare rahmate Gusti Allah. Kowe kena omahmu cilik, ambakno ambek jembare rahmate Allah. Sampan duwe lemah cilik-cilik wis. Mau tungguane ora cukup, ya, mau tandure ya ora cukup, mau tinggal malah ora cukup. Padha-padha ora cukupe tinggal ngaji. Ya, tinggal ngaji mergo iki kanggo nambal tanahmu sing cilik. Apa maknane ditambal kanthi jembare rahmate Gusti Allah. Ya, kaya ngono. Mergo rahmate Allah sing paling gedhe dina iki, sing paling jembar iku nalika wong gelem golek ilmu. Mriki dipengendikano yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Jadi ngendikane Ibnu Abbas, ulama niku darajatun fauqal mukminin. Ulama iku derajate wong sing duwe ilmu, iku derajate iku diundakno 70 derajat timbang karo wong mukmin biasa. Setiap derajate iku mlaku kira-kira masyarata khamsimiati amin. 500 perjalanan apa? 500 tahun. Itu banget apa dure ulama alias wong sing duwe ilmu. Mula nalika parek Kanjeng Nabi badhe wafat, dujjatil ardu. Nalika Kanjeng Nabi badhe wafat, iku bumi wis roh. Apa bumi goncang. Goncang bumi piyambake niku madul karo Allah. Gusti, donya niki biasane gegerku didhaki karo wong-wong sing duwe ilmu. Saiki Kanjeng Nabi meh wafat, terus piye? Kanjeng Nabi matur, ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Nanti kan Kanjeng Nabi, ulama-ulamaku iku derajate padha karo nabi-nabi Bani Israil. Jadi nek bumi iki nek ana nabi goncang, berarti bumi iki akan tentram jika masih ada ulama sing pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki jenengan angen-angen derajate ulamae Kanjeng Nabi iki umate padha karo ka anbiya ibani Israil. Nalika zaman perang Badar niku Kanjeng Nabi nggadahi tawanan kathah. Salah sijine termasuk dulur-dulure Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi badhe ngukum niki matur utawa musyawarah kalih wong loro, sinten Sayyidina Abu Bakar kalih Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi takok karo Sayyidina Abu Bakar, Abu Bakar, piye iki? Tawanan iki munggo piye? Dipateni utawa piye munggo piye?" Abu Bakar jawab, "Ya Rasulullah, ketoke niki dibebasno mawon kanthi tebusan. Duwe. Engko duweke kena dienggo perjuangan. Nek menawa wonge duwe simpati, akhire mlebu Islam." Abu Bakar jawab kaya ngono iku, Kanjeng Nabi jawab, "Awakmu kaya Nabi Ibrahim ing dalem umate." Pripun niku maksudnya ya Rasulullah? Maksudnya ngene, Nabi Ibrahim iku nek sing ngendikane nek sing manut aku berarti termasuk golonganku, nek sing apa
Durakani aku ora menurut aku Gusti Allah Maha sepuro. Jadi tipe apike kabeh Nabi Ibrahim. Jadi sing manut berarti kaumku. Apa? Kaumku. Sing ora manut Nabi Ibrahim njalono sepuro, Gusti Allah iku sepurone luwih barang-barang atur ngoten Kanjeng Nabi matur karo Sayyidina Umar, piye nek munggo Umar munggo Sayyidina Umar napa jawabe Kanjeng Nabi, wong jaman biyen sampean nang Mekah ya dikuyo-kuyo, dipisoi, dimusuhi ra karo-karoan, pun tah saniki kadung jenengan penjara, pateni ra wis kesuwen. Apa ya pate. Kanjeng Nabi jawab, Umar, awakmu kaya Nabi Nuh. Nek Nabi sinten mau Abu Bakar kaya sinten? Nabi Ibrahim, pemaaf. Ya pemaaf. Tapi nek Sayyidina Umar apa pateni lampun. Mergo wong kok nang donya kok kabeh iku ngrusak do, lan pateni mawon Gusti kesuwen. Jawabannya Kanjeng Nabi, awakmu kaya Nabi Nuh ing dalam umat. Mergo Nabi Nuh iku apa? Dongane piye Gusti? Sampan entekno mawon iki wong-wong kafir sing gak sujud jenengan. Timbang ngentek-ngentekno bondo padha karo tikus pateni mawon. Jadi iki Abu Bakar karo Sayyidina Umar, dua-duanya jawaban ini benar. Ulama ummati kaman zilati anbiya min bani Israil. Ulamaku iku padha karo nabine bani Israil. Ana sing Nabi Ibrahim dicontohno Nabi Ibrahim sing pemaaf, ya ana sing dicontohno Nabi Nuh sing apa ora duwe maaf blas. Pokoke agar kafir ya didongakno mati. Lah sehingga Islam iki jadi berkembang gede. Ada dua kutub besar. Sing siji ngetokno apa khaufe, sing siji ngetokno roja. Sing siji ngetokno wedine karo Allah, sing siji ngetokno gedene rahmate Gusti Allah. Kaya Abdullah bin Alwi al-Haddad iku nek takok karo wong, "Cung, kowe ngaji nendi?" "Kula ngaji teng ngene mriki, Mbah." "Kiai ini iso nangis ta ora?" "Mboten saged, Mbah." "Tinggal wae, kiai ora iso nangis." "Kiai apa iku?" "Kiai abal." Kiai kok ora wedi karo adabe Gusti Allah. Iki madhab sinten? Abdullah bin Alawi al-Haddad. Iki bener. Tapi nek ngulam nek apa sinten iki Abi Hasan Asyadili takok, "Kowe ngaji nanti, Cung?" "Ngaji teng Kiai A." "Wonge iso nangis tak iso guyu tak gak?" "Ora iso guyu blas, Mbah, wonge, Mbah." "Wis tinggal wae. Golek kiai sing iso guyu." Ulama kok ora iso guyu, ngenyek rahmat, jembare rahmate Gusti Allah. Ya padha. Jadi urip niku padha ya, kowe ape wedi karo Allah ya kenek. Mergo Gusti Allah iku madhare ana kadang ngetokno jalale, kadang ngetokno jamale. Ya, Gusti Allah kadang ngetokno jamale, kadang ngetokno jalale. Nalika Nabi Musa ape ketemu karo Allah, sowan dengan Allah, napa jawabane Gusti Allah? "Kowe sak nabi Musa, kowe iku isih menungso." Maknane isih apa? Kurang kaya aku. Sak nabi-nabimu awakmu gak berhak nyawang aku. Kowe cukup nyawang kae lho gunung. Kene gununge mau sawang bledos berarti aku ya wis nang ngene kok. Jadi maknane kadang Allah ngetokno sifat gagahe. Ora pantes kowe ketemu aku ing atase menungso, ndek utang BRI wae kok ape sowan nggon gak oleh.
Tapi terkadang Gusti Allah ngetokno jamale. Jamal kok apa? Ya wis sak dosa-dosamu, sak garang-garanganmu, sak boyo-boyomu, kowe nek njaluk sepura karo aku tetep tak temoni, tetep tak wahi sepura. Ya, niku sifat jamal. Akhirnya keindahannya Allah. Ngetokno rahmate Gusti Allah. Mula sampe nek ngaji nalika ana perbedaan macem-macem ya wis kaya ngono. Kowe nek ora ngaji malah ora roh endi sing bener, endi sing kleru. Ana ulama ora iso nangis mok salahno. Ana ulama ora iso guyu mok salahno. Padahal ini adalah sama. Ana model Sayyidina Abu Bakar sing kaya Nabi Ibrahim, ana sing model Sayyidina Umar kaya Nabi Nuh. Jadi ulama umatku iku kaya nabi-nabi Bani Israil. Paham nggih? Dadi kowe nek gak ngaji karo. Mula teng dhuwur niki dipun terangno, sak dhuwure niki dhewe kula cerita bahwa wong nek golek ngilmu iku karo Allah diwehi dalan khusus golek rezekine Gusti Allah. Maknane khusus iku apa? Luweh gampang, ora patek entuk modal, ora patek kabutan. Mbah Sotil biasanya nek pijet ndonga napa, Mbah? Ndonga napa? Law anzal ya. Jadi aku tahu untuk pijet biyen niku. Tahu untuk sanad pijet itu nek mijet wong maca law anzalna hadzal qur'ana iku lho. Utawa maca ayat kursi. Jadi sing mijet ya maca ayat kursi, sing dipijet maca ayat kursi. Ya. Lah, nang ngene kene terangno, wong nek golek ngilmu iku rezeki jalurnya khusus. Ya, lagi golek ngilmu apa meneh ngilmune wis dienggo. Paham ya? Saya ke Mbah Sodik ora duwe tanah, ora duwe macam-macam ya. Mung tangan sing dilandasi karo lau anzalna utawa bismillah iku rezekine bancar ngluwahi wong sing duwe sawah. Lho ya. Anake apa meneh? Anake saiki gelem golek Jadi sampai ini cong, ini kalau kena modal ini, garis miring, awakmu ngelancar no rizkine wong tua. Kowe kapan beko nang ngene pondok, berarti rizkine wong tuamu yo beko. Kowe kok nang ngene kene lancar sinau golek ilmu, wong tuamu yo lancar rizkine. Mergo wong golek ngilmu karo Gusti Allah diwehi jalur khusus gampang untuk rezeki. Mula sampeyan seneng kene terus ben aja muleh-muleh nek wong tuamu urung sugih ya. Cung, krungu ta ora kowe? Ya, ngono kene ae. Engko kapan semakin sregep wong tuamu semakin bancar rezeki. Iku lagi golek ilmu. Mergo derajate wong golek ilmu dhuwur kaya derajate para nabi. Al-Fatihah.